Dados kinten-kinten tanggal 18 niku nembe saking Madinah badhe teng Madinah rumiyin, mangke tanggal 18 nembe berangkat teng mriku. Dados pengaosan wonten Sundi niku nggih terpaksa dipun undur. Dipun undur kira-kira seminggu, mangke nenggo rapat koordinasi panitia lokal Sundi mriku, mangke nembe ngabari kula dados mboten siyos tanggal 2 tapi dipun undur kinten-kinten seminggu. Mangke nembe wonten rapat, dalu niki wonten rapat sebab Mbah Yai telepon kula badhe jamaah maghrib wonten telepon kula saking makam mriku bilih konduripun niku dipun tunda. Terus jane nggih kula arep-arep wong saestu kula niku kan maca tenggene kitab Hasyiyah Al-Jamal. Hasyiyah Al-Jamal juz kalih halaman pinten nggih? Hasyiyah awal kula catet Hasyiyah Al-Jamal Hasyiyah Al-Jamal juz kalih halaman 554. Niku keterangan niku mboten trimo siji kalih, niku sing kula waca keleresan tengene Hasyiyah Al-Jamal juz kalih halaman 554. Niku dipun terangake termasuk donga sing mesti disembadani, termasuk donga sing banget ampuhe mesti mandine niku adalah dongane wong sing kondur haji sadurunge 40 dina saka tekane. Ning nggih tentu kanggone tiang-tiang tertentu sing hajine niku ndadekno ndekne kaya dilairake ibune. Mergo haji sing mabrur niku saestu niku padha karo wong lagi lair anyaran. Sehingga ana jaminan dongane niku mandi tenan sampai 40 dina. 40 dina saka tekane. Niku keterangan ngaten niku tenggene kitab kathah. Sing kula waos keleresan wau nembe mawon kula waca wau badhe jamaah maghrib. Niku tenggene Hasyiyah Al-Jamal juz kalih halaman 554. Jane nggih kok umpama saged ngoten, umpama saged rawuh tanggal 18 tanggal 20 kok mpun dugi. Niku jane nggih sing dibutuhno awak dhewe niku malah ora mau idhohe. Wis gak patek mau idhoh ra apa-apa, kon ndonga nek perlu jam-jaman kon ndonga. Pokoke sing dianu kon ndongakno awak dhewe. Jane nek saged nggih ngoten. Sebab niku salah satu donga sing banget mandine. Napa malih kok sing donga niku wong sing kawit awal mula pancen dongane mandi. Napa malih kok dongane wong sing kawit awal mula niku donga pancen wong sing cedhak karo sing kuwasa. Ijih ketambahan lagi kondur haji ana jaminan saka dawuh-dawuh ulama sing kados ngeten iki. Makane jane nggih kula ling arep-arep nggih tenanan, kula kenca-kenca tenanan kok umpama niku saged rawuh tenan, lek tanggal niku iso wonten pelaksanaan ngoten nggih kula mesti ngemeno tenan. Nek perlu nggih kula matur Mbah Yai jenengan ndonga mawon sak kata-katae. Jane kula kepengin matur sing kaya ngoten niku. Jane kok umpama saged rawuh tenan. Tapi nggih niku wau pangapunten kira-kira ditunda seminggu setelah kerawuhan. Dados nggih nek tanggal 18 niku nembe berangkat keng mriku nggih mungkin 19 napa 20 niku nembe dugi dalem mangke ditunda 1 minggu ngoten kemungkinan ngoten kemungkinane. Tapi wong seminggu niku lak nggih dereng 40 hari ta. Dadi mangke nek umpami saged rawuh tenan nggih dimeno ngoten. Terus ngeten sing nomor kalih dados niku namung sekedar ralat saking pengumuman kula ingkang seminggu wingi. Niki wonten penyuwunan Pak Pardi sopir Ngluwung, Pak Pardi sopir saking Ngluwung niku benjang Ahad malam Senin tanggal 17 Juli 2022 niku wonten tasyakuran khitanan putranipun teng daleme wonten sholawatan kalian Habib Rifki bin Umar Al-Aidid Solo. Wonten sholawatan kalian Habib Rifki bin Umar Al-Aidid Solo. Kersanipun Pak Pardi panjenengan sing wektale selo dipun suwun nderek rawuh. Saged dipahami nggih? Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bari'u jari'un wal kha'inu khaifun wa man asa'a istauhasha. Al-bari'u utawi wong kang bebas. Al-bari'u utawi wong kang bebas.
Jariun iku kendel banget. Wal khainu utawi wong kang cidra, wong kang khianat. Khaifun iku wong kang wedi. Waman utawi sapa wonge asaa iku gawe ala sapa man. Asaa iku gawe ala sapa man. Ya istauhasya mongko gresah susah sapa man. Istauhasya mongko gresah susah sapa man. Wong sing bebas saka apa wae bakal duweni sifat kendel pribadine. Lah wong sing cidra, sing khianat karo amanat sing ditampa, mongko bakal duwe rasa wedi, rasa kuwatir. Lah sing sapa wong kok gawe ala, mongko ndekne isine ya mung gresah was-was bloko. Man utawi sapa wonge kana iku ana ya suruhu apa kang bungahake man ma iku perkara ya duruhu iku kang bahayani apa ma ing man ya mata iku ing dalem mongko ing dalem kapan yuflihu bakal bejo sapa man. Nek ana wong kok senengane sing dadekno senenge atine ku nglakoni perkara sing justru malah gawe bahayane ndekne. Lah wong sing kaya ngono iku kapan bejane? Wong sing kaya ngoten niku kapan kepenake? Niki ketoke angil bahasa sastra sing model kaya ngeten iki nek mboten kula jelasno cetha. Ngeten sampean tak dono. Dawuh al-bari'u jari'un niku mboten saged pedhot saka lafal al-hurru abdun matomi wal abdu khurrun makoni. Maksudnya penjelasannya sing awal dek ikan ngeten. Kabeh menungso niku bakal dadi budake perkara sing dikarepno. Semakin akeh sing dikarepake, mongko bakal semakin akeh sing merbudak ndekne. Sehingga nek ana wong kok bebas saka ngarepke apa wae, mongko ndekne yo bakal kendel nglakoni apa wae. Contone ngene. Sampeyan mangkat ngaji rene tek tenange ngono, santene ngono. Ijeh lawangen ra mbok konci pisan mang. Sampeyan nek kendele ngono lho, mangkat ya nang kene ya tenange kaya ngono. Lek omahe ya ora dikonci pisan. Tek wanine sampeyan nek kendele ngono, mergo napa? Omahe ra ono ndadeke. Ya kono nek dimalingi ambene kon mikul. Pertanyaane tambah siji. Nek umpama omam bengi niki wae ana dhuwit 2 miliar nang kono. Ndak kira-kira sampean ngaji lek tenang? Ndak omahe sampean ora mbok kunci? Mboten, mesti anane sampean wedi, anane sampean kuwatir, iku mergo sampean kedokokan, sampean ketemplekan. Nek sampean gak ketemplekan, sampean gak ketemplekan apa-apa, mongko sampean bakal dadi kendel-kendele wong sak donya. Makane cara nang kene al-bari'u jari'un. Wong sing bebas ketemplekan saka apa-apa, ndekne mesti bakal dadi kendel-kendele manusa. Sampean kendel kaya ngono iku mau, ya perkara ngono iku mau. Wong musuh sampean tetep mikir lho. Iya, musuh sampean mikir. Sebab ya iku mang ora bondo ora donya nyawa kuwi mek siji iki ra mbelani sapa-sapa. Ayo nek gelutan karo aku tak pecel dasem. Lho kira-kira wedi tenan wong sing kono ku bondone pirang-pirang. Wah ngono aku mati treku piye? Nah aku mati salahku piye? Tetep wedi wong niku karo sampean. Perkara sampean yang modale mek nyawa bloko. Dadi ngono tetep mikir. Mergo napa? Pancen al-bari'u jari'un. Ning jenengan ajeng tak jelasno ngene. Jenengan ajeng tak jelasno ngene. Eling-eling ucapan kula niki nyata. Wong sing bebas saka apa-apa iku ndekne bakal dadi kendel-kendele wong sak donya. Mergo hakikate ngene, Gusti Allah niku mesti paring coba kabeh kawula, gak ana sing luput siji yo. Kabeh kawula iku mesti bakal diparingi coba urusan donya. Lah abot entenge coba iku tergantung sepiro gandrung lan senenge kawula nanggone bondo. Semakin seneng nang bondo, mongko bakal semakin abot coba sing dirasakno. Semakin ora patek kandel atine karo bondo donya, mongko semakin enteng cobane urusan donya.
Lah sampean kudu percaya nek lafal al-bari'u jari'un. Wong sing bebas ku mesti kendel wani. Sebabe ngene sampean ilingo. Sampean sing wis rande untu ndak kira-kira dicoba karo Gusti Allah lara untu? Sampean sing rande untu ndak kira-kira dicoba Gusti Allah lara untu? Gusti Allah gak mungkin keliru, ora mungkin kok rande untu kok dicoba lara untu gak ono. Sampean kudu roh. Sampean sing ora ndek mripat ora mungkin kok dicoba lara mripat. Ya padha sampean sing ora gablek mobil ganti mobil ora mungkin kok dicoba tabrakan mobilnya tabrakan gak mungkin wong sampean ndek mobil kok. Mudeng sampean? Lah mergo wong iku dicoba lara untu mergo ndekne ndek untu. Dicoba lara mripat mergo ndekne ndek mripat. Dicoba mobilnya tabrakan kecelakaan ku mergo ndekne ndek mobil. Moko sampean ngerti ya. Semakin akeh sing dinduweni mongko bakal semakin akeh coba sing dihadapi. Semakin akeh bondo donya sing dinduweni berarti bakal semakin akeh coba sing bakal dialami. Pertanyaane nek sampean wong waras, sampean sing akale sempurna gelem ta ora kena coba? Lah nek kepengin duwe samudayaning perkara kepengen di mobil, kepengen di sawah, kepengen di opo, kepengen di opo, kepengen di opo, sampai kepengen di simpenan barang. Lu nek sampean duwe simpenan SMS-an karo tanggane ngono sampean bileng ndase. Iya ta kira-kira. Nek sampean di simpenan aja ibu-ibu aja nggih aja. Bapak-bapak ayo. Nek bapak-bapak itu di simpenan, lho simpenane SMS-an karo tanggane sampean tetep bileng ndase. Neng nek ana wong SMS-an sampai pedhot grijine le SMS-an, ning ora apa-apane ndak kira-kira ndadekno pikirane jelas mboten. Makane sampean tak doyi, sampean dicoba lara untu ku mergo sampean ndek untu. Sampean duwe mripat terus sampean dicoba lara mripat. Sampean mobilnya kecelakaan ku mergo sampean ndek mobil, sampean ora ndek apa-apa ora mungkin sampean kena coba. Lah sampean ku wayah waras ngene iki mikir, aku mau kena coba. Lah nek mau kena coba ya aja duwe apa-apa. Lah kok malah rada aneh sampean iki. Karena niku terus carane mikir kok kudu piye lek Kang kok angel ngono kok bulet mosok ngaji. Ngaji malah puyeng jebul. Wong bulet. Lah sampean tak dhewe ngene. Menungso niku selenco sebab antarane karep karo lakon niku ora padha. Sebab menungso iku rata-rata kepengin kalis saka balak, kepengin kalis saka coba ning nyatane dhekne karep kepengin duwe samudayaning perkara. Sampeyan titenono semakin akeh sing dinduweni, bakal semakin akeh coba sing bakal dihadapi. Semakin akeh sing dinduweni, bakal semakin akeh coba sing bakal dialami. Lah terus carane ku piye Kang? Wong aku iki wong waras. Solusine piye solusine? Solusine ngene lho, nek sampean ngaji tasawuf, yakinno nang jero atimu, sepirolah akeh bondo donyamu, kowe iku aja melu ndaku. Sepirolah yakinno nang jero atimu, sepirolah mbrahe bondo donyamu, kowe iku aja melu ndaku. Iku kabeh mung titipane pangeranmu. Ora lehmu kangelan. Dadi kabeh bondo donya sing ana iku mung titipane sing kuwasa. Ora mergo lehmu kangelan, ora mergo lehmu budidaya. Buktine apa? Buktine kabeh wong sing krungu swara kula ya wis usaha wis budidaya. Ning ora kabeh dititipi karo sing kuwasa. Sing dititipi mek sampean bloko. Karena niku sampean yakino nang jero atimu, nek sepiro lah akeh bondo donyamu, niku bener-bener mung titipane pangeranmu. Nek bener-bener titipane pangeranmu, mongko engko ketika wayah ngecono, ketika wayah sudo, ketika wayah ilang, iku gak owel atimu. Karena niku sampean roh, nek mbok tancepno keyakinan nang jero atimu, nek bondo donya iku namung titipane pangeranmu, kowe iku ora duwe hak ndaku, mesti ya tenang atimu. Kabeh titipan iku coba kanggo nguji kualitase mentale menungso sing dititipi iku asor apa ina.
Lah nek wong ku mentale asor, mentale ino, mongko ketika dekne ketitipan rupa coba, wong coba titipan ku coba, mongko dekne yo ndadekno kumalungkung rumangsa luwih luhur tinimbang wong liya. Makane sampean tak baleni maneh, kabeh titipan iku coba kanggo nguji kualitase mentale kawula. Mentale dekne iku termasuk wong sing ino apa wong sing mulya. Nek sampean dititipi bondo, kudu mikir, aku iki mergo dititip bondo, aku iki ditugasi apa karo sing nitipno. Aku iki lho ditugasi apa karo sing nitipno. Aja malah gedhe ndase mendele teladungi wong saanane. Dadi kula wangsuli, sampeyan iku nek wis iso duwe keyakinan nang jero atine bahwa bondo mbrao kaya apa akeh kaya apa iku mung titipane pangerane. Dekne ora duwe hak ndaku selawase, mongko wong sing kaya ngoten niku mesti tenang atine. Nek dekne tenang atine, mongko dekne lila legawa lenampa titipan saka sing kuwasa. Mergo lila legawa, dekne ya ora mumbul, ora lunjak-lunjak, ora bungah ketika teka, ketika ana, ketika tuka. Dekne ya ora susah, ora ngenes nalika suda, nalika lunga. Kula wangsuli nek ana wong wis sadar betul atine bener-bener legawa roh nek kabeh iku titipane sing kuwasa, kabeh titipane sing kuwasa, ndekne ora entuk ndaku senajan sithika iku bener-bener titipan wae rupa coba, mongko wong sing kaya ngono iku atine mesti legawa. Nek ndekne atine legawa, ndekne ora bungah, ora lunjak-lunjak ketika titipan niku teka utawa ana. Ndekne ora ngenes, ora susah ketika titipan niku suda utawa lunga. Mudeng nek sing kaya ngeten iki. Lah terus carane urip sepundi? Sampeyan wae kan tak kandhani ngene. Wong iku rata-rata menungso iku rada selenco. Selencone piye? Selencone wae kan kula matur, menungso iku rata-rata moh kena balak, moh kena coba. Ning genten atine karep karo sekabehane perkara, padahal semakin akeh sing dinduweni, mongko ndekne bakal semakin ngadepi balak sing bakal dialami. Mergo napa? Anane dicoba lara untu ku mergo ndekne ndek untu. Anane dicoba mobil tabrakan mergo ndekne ndek mobil, nek ndekne ra ndek mobil, gak mungkin dicoba mobil tabrakan. Ndekne ra ndek untu, ora mungkin dicoba lara untu. Lah terus carane sepundi? Sampeyan tak elingno. Wong sing temenanan le sinau agama, wong sing temenanan le sinau agama iku gak tau wedi karo coba sing bakal teka. Wong sing temenanan le sinau agama ku gak bakalan wedi karo coba sing bakal teka, sebab kabeh wong ku ngerti layangan niku isane munggah dhuwur iku mergo ditabrak karo angin. Semakin gede angin sing nabrak ndekne moko bakal semakin dhuwur mumbule. Kula wangsuli, wong ku sing temenanan le sinau agama ku gak tau wedi karo coba sing bakal teka, sebab kabeh wong ku ngerti layangan iku isane munggah dhuwur iku mergo ditabrak karo angin. Semakin gede angin sing nabrak ndekne mongko bakal semakin dhuwur mumbule. Ya padha wong sekolah iku isane munggah, wong sekolah iku isane lulus, kudu ujian, kudu tes luwih dhisik. Artine wong sing moh coba uripe, wong sing moh ujian uripe, wong sing moh tes uripe, moh ujian, moh coba uripe, ndekne ya kudu nrimo atine dadi wong cilik, dadi wong asor selawase. Mudeng sampean, kula wangsuli. Wong sing temenanan le sinau agama iku gak tau wedi ngadepi coba sing bakal teka, sebab ndekne sadar sak sadar-sadare layangan iku lho iso mumbul dhuwur iku mergo ditabrak angin. Tegese semakin akeh angin sing nabrak ndekne bakal semakin mumbul dhuwure. Padha wong sekolah iku isane munggah kelase, utawa sekolah niku isane lulus sekolahe, iku ndekne kudu nglewati tes, kudu nglewati ujian, kudu nglewati coba. Artine
nek ana wong kok moh kena coba uripe, iku ndekne kudu nrimo atine dadi wong cilik, dadi wong asor selawase. Wong sing kepengin munggah derajate gelem ora gelem kudu ngadepi coba sadurunge. Mulane pribadi iku nek mulya, pribadimu ku lho sapa? Wong asor apa wong ina iku tergantung sepira lehmu kuat ngadepi coba. Pribadimu ku sepira? Dadi wong asor apa wong dadi wong mulya iku tergantung sepira lehmu kuat ngadepi coba. Wong sing bakoh kukoh le ngugemi agama iku duwe prinsip sing mulya. Kula wangsuli, wong sing bakoh kukoh le ngugemi agama iku duwe prinsip sing mulya. Prinsipe ngene, ya Allah, kula mboten nyuwun luput kalis saking balak coba, nanging dadosake kula pribadi sing gagah rasa kuat ngadepi kabeh perkara. Kula wangsuli, wong sing bakoh kukoh le ngugemi agama iku duwe prinsip sing mulya, ya Allah, kula mboten nyuwun luput saking balak coba. Kula mboten nyuwun kalis saking balak lan coba, mung dadekno kula pribadi sing gagah rasa kuat ngadepi kabeh perkara. Sebab napa? Balak coba gedhe sepira tetep ora patek krasa nek ditampa kelawan ati sing legawa. Balak coba ku lho gedene sepira tetep ora bakalan krasa nek ditampa kelawan ati sing legawa. Makane dadekno atimu jembar kaya segara, mongko balak coba gedhe sepira tetep ora bakalan krasa. Kula wangsuli menungso iku butuh coba uripe kanggo meningkatkan kualitas kepribadiane. Menungso iku butuh coba uripe kanggo munggahno derajate. Makane ya Allah, kula mboten nyuwun luput kalis saking balak coba, penyuwun kula dadosake kula pribadi sing gagah rasa sanggup ngadepi kabeh perkara. Mudeng nggih sing kaya ngeten iki nggih. Dadi kula wangsuli ben sampeyan roh, wong sing temenanan le sinau agama iku gak tau wedi karo coba sing bakal teka, sebab ndekne yo ngerti layangan iku isane munggah dhuwur ngono wae iku kudu ketabrak angin ndekne. Semakin gede angin sing nabrak dekne mongko bakal semakin dhuwur mumbule. Padha wong sekolah iku isane munggah kelase, wong sekolah iku isane lulus sekolahane, iku kudu tes, kudu ujian, kudu dicoba sadurunge. Artine nek ana wong kok moh kena coba uripe, iku ndekne kudu nrimo urip saanane dadi wong cilik, dadi wong asor selawase. Lah carane sepundi? Sampeyan ilinga, wong iku nek kepengin munggah derajate gelem ora gelem kudu ngadepi coba sadurunge. Mulane pribadimu ku sapa? Dadi wong ina apa wong mulya iku tergantung sepira olehmu kuat ngadepi coba. Wong ku nek bakoh kukoh ning ngugemi agama iku duwe prinsip sing mulya. Nalika ndonga ndekne matur karo sing kuwasa, ya Allah, kula mboten nyuwun luput kalis saking balak coba, mergo balak coba niku kula butuhno kanggo meningkatkan derajat kula. Namung kula nyuwun dadoske kula pribadi sing gagah rasa kuat ngadepi kabeh perkara. Sebab napa? Balak coba gedhe sepira iku tetep ora pati krasa nek ditampa karo ati sing legawa. Mudeng nggih sing kaya ngeten iki. Cara bahasa kula, dadekno atimu jembare kaya segara, mongko balak coba gedhe sepira ora bakalan krasa. Kula terusno nek ngeten. Dadi wong kula kan matur nang jenengan, wong iku semakin akeh bondo sing diduweni, mongko bakal semakin akeh balak coba sing bakal dialami. Wong ku semakin akeh sing dinduweni, mongko bakal semakin akeh balak coba sing arep diadepi. Lah terus carane mikir sepundi? Carane mikir ngeten wau kula ngekeki solusi. Jenengan niku nek lagi madhep bondo donya, wong ancen urip nang donya tetep butuh bondo sampean. Sampean mboten iso ninggal donya. Lah apa ninggal donya apa butuh donya iku Allah? Mboten, kula kan sampean aja salah persepsi cek ngaji tasawuf koyo ngeten iki lah.
Kula kan sering matur nang jenengan, wis lumrah wong urip nang donya kok butuh bondo lumrah. Wis lumrah wong urip nang donya kok butuh bondo. Sing dadekno ora lumrah tur dadi cilaka iku nek bondo wis nglilibi ati ira. Padha karo bahasa kula, wis lumrah ana prau kok mlaku nang dhuwur banyu. Sing ora lumrah tur dadekno bubrah iku nek banyune wis munggah prau ya padha. Wis lumrah ana wong urip nang donya kok butuh bondo. Sing ora lumrah tur dadekno cilaka iku nek bondo wis nglilibi ati ira, wis mlebu nang ati ira. Lah mergo wis mlebu nang ati ira ku lho dadekno cilaka, padha sing kula kandhakno niku wau. Wong iku nek sadar bondo donya akeh sepira ku mung titipane sing kuwasa. Ndekne ora entuk ndaku senajan sithik kaya apa, mongko ndekne mesti lila legawa nampa pawewe sing kuwasa. Lila legawa iku sampe ora bungah cingkrak-cingkrak, ora kesenengan, ora bungah nalika teka nalika ana. Ndekne ya ora susah, ora ngenes nalika suda nalika lunga. Lah nek wis iso sing kaya ngeten iki, monggo ndekne kedokokan bondo karo ora bondo niku mboten beda. Mergo napa? Bandane ora nglilibi atine, senajan bandane semono akehe, semono brahe, ning bondone ora nglilibi atine. Padha karo ngeten lho sing kula aturke teng panjenengan niku. Wong tasawuf niku diajari koyok tukang parkir, eling-eling. Koyok tukang parkir. Tukang parkir niku sugih. Mobil merek apa wae duwe. Montor merek apa wae duwe. Ning senajan duwe ora mlebu atine. Buktine ketika dijikok karo sing duwe siji-siji orang ganduli atine, ya ora awel atine. Lah wong tasawuf niku diajari kaya ngoten niku. Jenengan duwe sak bra-brae, nek perlu sak kabupaten Pati gak ono bandinge, ning sepira lah bandane iku gak nglilibi atine. Makane kula nek ndonga nang panjenengan, nek ndonga nang ngarepe panjenengan, Allahumma ja'alid dunya kullaha fi aidina wala fi qulubina. Artinya pripun niku? Allahumma do Allah ij'al mugi ndadosake panjenengan ad-dunya ing donya kullaha ya sekabehane donya fi aidina ing dalem tangan kekuasaan kula wala fi qulubina lan boten ing dalem ati kula. Ya Allah jenengan dadekno donya sak isine niki teng tangan kekuasaan kula ning boten nglilibi ati kula. Dadi kula nek ndonga tak imboni ngoten niku mergo napa? Mergo kepengin kula jenengan iku ya kecukupan kebutuhane. Ning senajan cukup sepira niku bandane gak tau nglilibi atine. Ngoten lho maksude. Mudeng nggih. Kula teruske sing niki wau. Niki wau kan dawuh wonten wal khain khaif. Wong sing cidra ora iso temenanan ngugemi amanah saka sing kuwasa niku mesti uripe ora bakalan ana kepenake. Sampeyan sadaro kabeh wong sing diparingi titipan kok cidra, bondo donya ku kabeh titipane sing kuwasa. Lah wong sing diparingi titipan kok cidra ora dilakokake kaya kersane sing nitipno, mongko uripe isine mung wedi kuwatir sumelang bloko. Makane sampean ilinga, tenang lan tentreming urip ira, tenang lan tentreming urip ira iku tergantung sepira olehmu resik saka dosa. Tenang lan tentreming urip ira iku tergantung sepira olehmu nuhoni dawuhe sing kuwasa. Maksude sepundi? Wau kula kan matur, bondo donya niku namung titipane sing kuwasa. Titipane iku mau dadi coba, kawula sing dititipi iku mau dadi wong asor apa wong mulya. Tergantung piye le nyikapi donya. Sampeyan kudu sadar, nalika sampeyan dititipi bondo, sampeyan kudu ngrayangi aku iki ditugasi apa karo sing nitipno. Aku iki ditugasi apa karo sing nitipno. Makane kula terus kirian iki ben jangkep. Waqala lan dawuh sapa banan, waqala lan dawuh sapa banan al-hammal radhiyallahu an. Dakhaltu manjing sapa ingsun, manjing al-bariyata ing
daratan ing napa jenenge padang pasir. Dakol tu manjing sapa ingsun albariyata ing daratan ing padang pasir. Aku mlaku nang padang pasir, gak ana wit-witan, gak ana panganan, gak ana iup-iupan, gak ana banyu kanggo ngombe, gak ana sumberan. Mlaku nang padang pasir semono dawane, wit-witan ora ana, sumberan ora ana, banyu ora ana. Ala tori kita bukin ing ngatasé dalan menuju Tabuk. Ing ngatasé dalan menuju Tabuk. Wahdi hale suwiji ingsun. Mbasa ngono fas tau hastu. Mongko ngresah sapa ingsun. Ngeten. Syekh Banan Al-Hammal iku tau mlaku nang ora-ora sing wong ora ana, perkampungan ora ana, wit-witan ora ana. Wit-witan ora ana, sumber ora ana, banyu ora ana, sangu ora nggawa. Sangu ora nggawa. Kok umpama ngelak nang padang pasir mati tenan. Lah mergo ndekne mikir wah engko nek tekan tengah kono, adoh lor adoh kidul, panganan ora ana, banyu ora ana, nek aku ketelak aku lak mati. Engko terus piye ndekne gresah atine. Mbasa gresah kaya ngoten niku faidan. Mongko dumadaan. Faidan mongko dumadaan. Hatifun utawi ana swara tanpa rupa. Hatif iku swara tanpa rupa. Hatifun utawi swara tanpa rupa. Jadi hatif iku artinya swara tanpa rupa. Mergo hatif iku artinya swara tanpa rupa. Monggo HP ini sampeyan niku bahasa Arabe hatif. Hatif. Hatif iku mergo artinya sing asli swara tanpa rupa. Mergo HP iku swara ning gak ana rupane sing nyuwara. Monggo terus diarani swara hatif iku cara bahasa Arab jenenge HP, cara terjemahan Indonesia jenenge HP. Mergo iku swara tanpa rupa. Lah Syekh Banan Al-Hammal niki mergo ndekne niku nang padang pasir ora-ora. Wit-witan ra ana, panganan ra ana, sumberan ra ana, sangu gak nggawa. Ndekne ngresah atine ujug-ujug ana swara tanpa rupa. Sing yahtifu kang ngomong sapa hatif bi kelawan ingsun ngomongi ngene ya bananu he banan nakota batalake sira batalake al ahda ing perjanjian karo Gusti Allah maksudnya he banan atim kok ngresah wedi kurangan wedi mati ketelak wedi mati ngorongen nang ora-ora. Ya berarti kowe wis batalno janjimu karo sing kuwasa. 5 krana apa? Tas tauhis ngresah sira. Gene atimu kok ngresah, mikir engko nek kentekan banyu piye, nek kentekan mangan piye, nek nang tengah adoh lor adoh kidul ngorongen to piye kok atimu kok susah. Ya berarti kowe batalno perjanjian atimu karo sing kuwasa. Terus diterusno swara iku muni ngene. Alaisa apa ta ora ana habibuka sapa kekasih ira maaka iku nyumertani ira bukankah kekasihmu zat sing maha samudayane iku nyumertani kowe lha kok atim sampai susahe kaya ngene berarti kowe medhun derajate ora iso keparek karo panjenengane mergo atim ora yakin kumandel karo panjenengane. Saiki jajal sampean bayangno ngeten. Sampeyan bayangno wong iku uripe iso tenang nek pancen dekne ku cedhak karo matokan. Jajal bayangno leh sampeyan ora percaya. Donya sak isine iki lho, donya sak isine ku nggone Gusti Allah. Donya sak isine ku nggone Gusti Allah. Lah Gusti Allah iku sing dicukupi ora mek sampeyan bloko. Ana makhluk iku sing pakanane sedina lho. Sedina ku ratusan ton. Sampeyan nek roh napa YouTube sing wingi-wingi beredar niku lho, beberapa bulan yang lalu beredar. Ana pantauan satelit sing nang dhuwur kapal layar, iku ngisore ku ana kuwatir numbuk batu karang. Kuwatir numbuk batu karang gedhe ngoten. Padahal kapale iku kamot 3000 orang. Gedhe ta cilik niku? Kapale iku gedhe kamot 3000 orang. Lha iku rumangsane pantauan satelit koyo ape numbuk batu karang. Keri-keri mbok ape numbuk batu karang, satelit menginformasikan nggone
nenggone kapal iku mau bahwa Anda akan menabrak batu karang. Kari-kari kok ora batu karang obah jebul. Mbok sobah nyelot munggah kari-kari mangap ombu jebul iwak. Lah kapal sing cukup 3.000 wong ku jebul mek padha karo untune siji. Kapal sing cukup 3.000 wong ku jebul mek padha karo untune siji. Lha iku terus sampean bayangno iwake gedene sepira? Cangkeme gedene sepira? Iku pakanane sedina terus pirang ton, pirang atus ton. Lho ngono iku kira-kira nang jero laut iku ya atusan ewu. Ngono iku. Lah Gusti Allah ku nyukupi kewan sing ngono kuwi, ya nyukupi sing model gambar koyo sampean. Sedinane 3 piring. Ya nyukupi makhluk sing mek sekuku ireng ku cukup nggo 3 sasi. Kayak semut sing paling cilik ngoten. Lah jumlahe ku miliatan triliunan sampai ora iso diitung nganggo angka. Jumlah makhluk sandonya iku kabeh ditanggung karo Gusti Allah. Lek ngono iku kowe ape wadul karo Gusti Allah. Lek wadul lak yo ngene Gusti nek trimo nanggung kula sak anak bojo kula niku sepira nek kanggo panjenengan. Lak suwitik ngono lho Gusti. Lho kira-kira lek wadul kan yo ngono. Lek Gusti Allah iku sing ngatur samudayane. Tegese samudayane ku sing ngatur sampe ngene. Rambutem lho. Jumlahe pira? Iku sing ngatur Gusti Allah. Sing diadepno mengarep pira, diadepno menengen pira, ngiwa pira, memburi pira, diadepno mendhuwur pira. Iku sing ngatur ya Gusti Allah. Lah engko sing madhep mendhuwur iki lho, ambruke menengen iku dina apa, sasi apa, jam pira. Lan ngembrukno sebab apa, mbok obahno nganggo apa. Lho ngono ku ya dikersakno Gusti Allah. Tegese Gusti Allah iku ngatur samudayane. Perkara sing paling gedhe sampai cilik sepele. Iku ora ana sing uwal sing luput saka kendaline. Lek sampean cedhak karo panjenengane, terus sampean sing dibutuhno kurang apa jare? Sampean sing dibutuhno to kurang apa? Nek sampean rumangsa cedhak, rumangsa keparet. Lho sampean nang ndi wae kan ya tenang. Misalkan ya kaya kula sing nyeritani, nek kula sing nyeritani kan ngeten. Misalkan sampean ku nang jero alas dhewean. Bar dhewean terus sampean ditekani macan gedene padha gajah. Nyedak sampean kan ya tenang. Lah wong macan iku isane jangka obah ketimik-ketimik ya mergo dilakokno Gusti Allah. Wis tekan kene lah aku didilati apa dimut. Iku ya tetep bar dimut tetep dilepeh neh. Nek umpama dipamah lah sing ngersakno mamah ya Gusti Allah. Pamane di ngersakno dimut, sing ngersakno ngemut ya Gusti Allah. Lah terus aku nek wedi karo macan bareng lah apa? Kan cara sampean kan terus randi wedi karo apa, randi wedi karo sapa, sebab sampean rumangsa dibaturi karo zat sing ngatur samudayaning perkara, sing ngobahno samudayaning perkara, sing gerakno, sing ngrentekno samudayaning perkara. Sampean kok kurang apa jajal? Makane nek ana wong keyakinane sing kaya ngene iki, niku jane wong sing mesti tenang uripe. Makane nek cara dipikir wong kendel ku ya ono sebabe. Nek sampean kan durung tau kendel. Kula sing wis tau mlebu alas pirang-pirang minggu. Nggih, nyata kula. Kula niku tau mlebu alas pirang-pirang minggu. Alasnya niku peteng dedet sampai dipiyak ngene ra kena. Kula butuhe mlaku luru wong nang jero ceritane niku. Luru wong nang jero mboten ketemu. Pirang-pirang minggu. Kula yo ora wedi diuntal macan. Kula yo ora wedi diuntal ula. Apa meneh kok ketemu demit, apa tak jak ngopi ya jane. Lah cara sampean lah kira-kira yo ora wedi ya. Ketemu demit wedi ta ra? Aku ora percaya nek sampean iku paling aku pancen sing tak luru ya iku. Apa tak takoni petang longko wae pisan tok. Nek kelakuanmu kan mesti ngono lah. Wong wis kadung do amoh aku lak yo. Demut e kuat ra wedi perkara apa? Perkara iku mangan di dulur pegawai BRI, di dulur pegawai BNI, rumangsane urip ku digudak tanggalan. Lu tanggal 1 lagi berdek ini kok ujug-ujug wis tanggal 1. Wong aku turu durung tanek kok ujug-ujug wis tanggal 1 rumangsane. Perkara ya digudak ki mau. Sampeyan tak elingno maneh, wong niku nek rumangsa diawasi, dicedhaki, dibaturi karo zat sing duweni, sing ngatur, sing nata samudayaning perkara. Terus sampeyan niku kurang apa? Sampeyan ku terus kurang apa? Lah rasa sing model koyo ngene iki lho, rasa sing model koyo ngene iki niku iso dinduweni kabeh wong sing ngaji. Kula wangsuli, rasa sing model koyo ngene iki iso dinduweni karo kabeh wong sing ngaji. Makane wong ku iso tenang tenan atine nek ndekne rumangsa selalu diawasi, dibaturi, diupeni karo zat sing maha samudayane ku dadi tenang atine. Ndekne ora bakalan
kekurangan senajan pengangguran jenengan kudu percaya dheweke tetep gagah rumangsa rasa wani ngadepi kabeh perkara senajan dhekne melarat fakir gak duwe apa-apa sebab cara wong sing kaya ngono iku nek dhekne wis rumangsa keparek cedhak karo sing maha kuwasa dhekne duwe pikiran nek Gusti Allah wis ngersakno apa le sing Gusti Allah ora iso. Dadi nek sing koyo ngene iki ya tenang uripe bener-bener tenang. Makanya nek cara bahasa kula, nek sampean moyoki kula, mbok koyoke mbrubah ya karepmu, mbok koyo apa karepmu kula ora peduli. Misalkan lho piye lah urip anggere kojang ngaji. Nek ngojang ngaji geno, cara kula ya ngono. Lah nang sawah geno. Lho gak kerja ngono, nek gak kerja terus geno. Dadi umpama kula ngomong ngono ku wajar. Mergo ngene niku wau, mboten kok kula ngajari jenengan berubah mboten. Niki maksud kula pada batasan-batasan tertentu keyakinane panjenengan iku iso ndadekno jenengan dadi tenang, dadi kecukupan. Mergo napa ketika hatine panjenengan atine bener-bener sumende nanggone pangeran, monggo sampean sadaro pangeran sing maringi kebutuhan, ya pangeran sing bakal maringi kecukupan. Lah nek sampean sadar sing koyo ngoten niku ora bakalan kok sampai kekurangan uripe senajan wonge nganggur gak mergawe. Sampeyan kudu roh ngene iki. Jajal lakoni nek ora ditundung marang tuamu kowe. Lan ge umpama yo lah iku tekan ngomah to parut cengelem karo bojo lho. Wah bosok ngaji malah do edan jebul. Mboten ngoten maksud kula ngeten lho. Dadi maksud kula sampean ku sekali-kali ngeten lho nggih. Sampean sadari betul bahwa sampean kuat duwe iki, kuat duwe iko, duwe ngene, duwe ngono. Niku ora mergo olehmu budidaya, ora mergo olehmu kerja. Iku bener-bener fadol paringane sing kuwasa. Ora mergo olehmu budidaya, sampean kudu sadar itu. Kudu bener itu. Lah carane piye? Carane gampang ngurip niku. Sampeyan ku ben ora duwe gandulan karo apa wae. Sampeyan ben atine ora kumandel gandulan karo apa wae. Kejaba mung nanggone pangerane sampeyan ro bahwa ora ana suwiji perkara kejaba dikersakno sing kuwasa. Nek ora dikersakno senajan tak gudakmu bendonya sampai totoh raga seluruh nang segara tetep ya ora bakalan teko nek ora dikersakno. Sampeyan kudu sadar ngono kuwi. Lah nek sampeyan sadar ngono kuwi, moko sampeyan ora gampang maido karo wong liya. Contone yo ngene. Contone ngene. Sampeyan duwe dhuwit karek 200.000. Contone kula niki ben sampeyan mudeng. Delalah beras ora duwe, blonjo ora duwe, dhuwit yo mek iku. Esuk-esuk koncone muni ngene, "Kang aku utangi dhuwitmu 200.000. Engko dilungkas tak balekno." Lho aku ora diliyane apa tak nggo blonjo, nggo tuku beras nggo sembarang ya. Lah Kang wis dilungkas tak balekno. Ujuk-ujuk wong iku sampai jam 12 ra teko. Sampai maghrib ra teko, sampean kedarung kaliren tenan. Nek kira-kira teko mbok apakno? Nek kira-kira teko mbok apakno? Lah ya kira-kira kan mbok sasatno mbok keprok ngono ben karuan lunas kowe. Wong kok mloro nyawa, kira-kira kan ngono. Lah sampean ngandelo. Sing dadekno ndekne ora teko, iku dudu ndekne. Mergo Allah Ta'ala iku ora ngersakno duit 200.000 ku dadi rezeki ira. Dadi sampean gak perlu nesu karo wong liya. Ya padha. Mbok wedok iku nek pas ora dibelanjani bojo lanang, ora duwe duit bojo lanange, wektu ora dikeki duit, ora dikeki blonjo gak perlu nesu karo dekne, ora masalah dekne. Ning mergo rezekine panjenengan iku lagi disudo karo pangeran. Ora masalah ora dikeki belanjan ora. Makanya nek wayah koyo ngeten iki ben padha sadare le sinau tasawuf, nek duwe bojo dijak ngaji, nek duwe bojo dijak ngaji. Ben iso diakali. Ben pinter apa ben iso diakali? Terserah sampean le ngarani. Pokoke yo pinter yo kena, diakali yo kena. Padahal kalau terus sekedap wong sing ngeparep tumuju pangerane
Sampeyan eling-eling wong sing ngeparep temenanan tumuju nanggone pangerane iku ndekne ora duwe pengarep, ora duwe harapan, ora duwe piandel apa wae sapa wae sak liyane pangerane. Wong kok bener-bener tumuju nanggone pangerane ndekne ora duwe pengarep-arep, ora duwe harapan nanggone apa wae sapa wae kejaba mung nanggone pangerane. Sebab napa? Nek ana wong kok duwe harapan, nyandarno harapane, nyandarno pengarep-arepe nanggone apa wae sak liyane pangerane, wong sing kaya ngono iku bakal gelo, bakal kuciwa dina mburine. Wong sing tansah ngendelake ngedhukake pangeran, wong sing tansah ngendelake ngedhukake pangeran, ndekne selalu duwe harapan kajembaran senajan uripe ana ing tengah-tengahing kerupekan. Lah wong kok ngedelake ngedhukake sak liyane pangeran, ndekne selalu cemas mergo dibayangi ancaman kerupekan senajan uripe iku ana ing tengah-tengahing kelonggaran. Sampeyan ro, wong iku sepiro tenang lan tentreming atine ngadepi masalah uripe iku tergantung sepiro le semende maring pangerane. Kula wangsuli, wong iku sepiro tenang lan tentreming atine ngadepi masalah uripe iku tergantung sepiro le semende maring pangerane, tergantung sepiro rasaning atine rumangsa dibaturi diawasi karo pangerane zat sing maha ngatur samudayane. Niki sing badhe kula aturke jenengan terakhir, eling-eling jenengan wau atur kula ngeten, wong sing temenanan le sinau agama iku gak tau wedi karo coba sing bakal teko. Sebab ndekne sadar sak sadar-sadare layangan iku isane munggah dhuwur mumbul layangane iku mergo ditabrak karo angin sadurunge. Semakin gede angin sing nabrak ndekne mongko bakal semakin dhuwur mumbule. Padha wong sekolah iku isane munggah kelase utawa isane lulus sekolahe iku kudu tes, kudu kena coba, kudu ujian sadurunge. Artine wong sing moh kena coba uripe iku kudu nrimo atine diterima-terimakno dadi wong cilik, dadi wong asor selawase. Lah terus sepundi carane? Sampeyan ilinga, wong sing kepengin munggah derajate gelem ora gelem kudu ngadepi coba sadurunge. Mulane pribadimu iku sapa? Dadi wong asor apa wong mulya iku tergantung sepira olehmu kuat ngadepi coba. Wong sing bakoh kukoh ning ngugemi agama iku duwe prinsip sing mulya, matur nanggone sing kuwasa, ya Allah, kula mboten nyuwun luput kalis saking balak coba, nanging kula nyuwun dadosake kula pribadi sing gagah rasa kuat ngadepi samudayaning perkara. Mergo napa? Balak coba iku gedhe sepira tetep ora patek krasa nek ditampa kelawan ati sing legawa. Makane dadekno atimu jembare kaya segara, mongko balak coba gedhe kaya apa tetep ora bakalan krasa. Sampeyan ilinga, menungso iku sejatine butuh coba uripe kanggo meningkatkan kualitas kepribadiane. Menungso iku sejatine butuh coba uripe kanggo munggahake derajate. Pramila sampeyan nek ndonga, ya Allah, kula mboten nyuwun luput kalis saking balak coba. Penyuwun kula dadosake kula pribadi sing gagah rasa sanggup ngadepi samudayaning perkara. Al-Fatihah.